Wah, seperti ya biasanya ya. Kan mas-mas pada merantau. Arek nggo nang ndi? Tuh, kae arek-arek. Tak rono ae. Mbong luwe weteng nawake panganan. Ayo sapa iki? Wei, kon ndi wae? Enak nang omah. Ngapa rek? Sampean. Kok kayak panganan belas sih? Gak cocok. Kene tambule lagi. Kak, enek. Oh, teko-teko njuk tambul. Bar. Masa kene panganan belas rek luwe aku tenan iki. Gak enek wis bengi. Luwe tenan aku. Jane sing enak iki nyolong telo. Mumpung nek geni. Iya, Kak mulai mau Mas. Lah iya. Gak apa-apa jane saiki. Harus bengi wae. Yes. Kowe rek kas setiap belas dijak nang telo malah main dom HP-an. Enak iki tak delok sik menawa enek tikus bakar lolo bakar telek-telek garing. Ngomongi delok-delokan. Sik apa iki? Woi, enek kutik. Tetep iki. Tidak tikus bakar enggak enak. Apa ya? Wah, tahu kayu begini. Tak delok apa ya? Wah. Mana mau tampil iki. Delok sik golok. Apa iki? Nemu telo salah gurung mateng. Ya lah tak bakarin dhisik ae. Kesombong arek-arek. Wih, enak lho tiba gurung mateng tutupi. Mateng sih. Wis tak main dom sih ayo lah. Iki tak mateng iki kencok tak jawan. Malah aku malah kok. Ayo. Malah. Usah. Kalau dulu lagi. Nggih, Mas. Siap. Dek, arek ndi, Mas? Arek anu cek tas mudik ya. Mudik. Nang balap piro iki? Balap telu. Kok omong wae. Mana apa ngene? Tas ngene, berarti Berarti Ini. lagi ngene. Wis nang ka. dong. Ayo yo. Ana sih lho tani. Yo tambah lagi, tambah. Tam. Ya bele. Apa? Kalau jadi. Iya weh. Betul. Oh iya. Oh ya. Iya toh. Gak ame ya? Gak minum aku. Piye to weh? Jan. Duh. Iya. Ablos. Bele. Leles. Woi, Kak. Tak mau malam bolot ngak gelung ngak. Gulung pisan. Gak bisa itu gimana tuh? Mancing ya. Aduh. Beles. Ayo plus. Oh, plus. Hah? Aku Plus. enak golek jambu ae nak. Wah, ngak gelem ngak. Mumpung luwe ya. Oh, iya saya. Masai. Iya. Gelem buka. Iya saya. Sopo? Wah, Tapi yo. Sik ra, aku lagi gelem. Terus? Tapi nang kono wi enek PTV. Apa iki? kudu dem Apa? PDP. TV. Yo wis pokoke kuwi. Wifi kayake. Betul. Aduh. Yo. Ya wis ayo. Beli Masa TV? Gelem buka. Sekarang. Ayo berangkat. Buat tenan lagi. Sik. Acara kakek. Kok melok kabeh. Oh, iya. Aku sampe akeh. Kok meneng kene. Alter wae wis. Wes ka. Aku Mas Jojo, Mas Pepi. Ya. Iya. Ayo wis. Sekalian. Mulai. Cekol. Mana kok kene, Mas? Ning ndi Mas sandalku? Yo, bo. Wes sandal wae lali. Apa? Kamu bokak ya? Sama cuk rezekimu.
Penting kamu nih. Ih, Di kelas gendeng. begini lah. Biar pelan-pelan. Apa yang jarang mau kah? Wifi. Sing biasa kan delok arek iki lho. Iso kan delok uang kamera. Kuwi lho. CCTV gendeng. Lamburai kok. Kain tuh rasanya. Itu. Malah guyo iki piye iki. Babul. Tenang dia, Ju. Wis penting gak usah melok wis. Ngocok nih. Wis matem wis. Tara wis. Kok sih wis mau. Ini sing dawa kemarin. Cok. Wah. Matem wis. Gak ngurus neng kancane no, penting mangan, melet.